Aksi warga Désa Bukur, Kecamatan Pantian Rawa Nganjuk ngecor dalan sing dawane 50 meter teka total 500 meter sing rusak. Merga kerekam video amatir iki saiki viral. Video sing durasine sak menit 52 detik nduduhna warga gotong royong ngecor dalan nganggo biaya pribadi. Miturut Sadika, warga sekitar aksi kuwi dilakokno amarga warga gelo ambek pemerintah desa sing ora ndanggake ndandani dalan kuwi sing kira-kira rusake wis setahun punjul. Luwih akeh wong sing tiba pas lewat dalan kuwi. Sakwentara Kepala Dusun Désa Bukur Kecamatan Pantirawa Nganjuk, Suradi ngomong teko perintah desa nok taun 2026 wis menganggarkan Koperasi Merah Putih. Sing keloro yo ngusulno kanggo pavingisasi nok dalan sing wis digarap warga. Pihak desa komitmen realisasi pas ulan Juli kanggo nyesuwekno anggaran. Tapi warga ora ngarah sabar, ulan iki warga bakal nglakokno iuran kanggo nerusno pengecoran sing dawane 500 meter. Ahmad Sarwani, JTV.